Udan salah mangsa. Mangsa ketiga malah udane deres. Biasane esuk-esuk wis mepet jagung, malah ora ono srengenge. Usum watuk pilek. Mergo bledug ketiban banyu udan, njur mawur. Nanging piye meneh, iki wis dadi kersane Gusti. Meh muring-muring kaya apa ya nek wis jatahe udan ya tetep udan. Mergo balik meneh, menungsa kuwi kadang nek pas wayah udan ngersula pengen panas. Wayahe panas njaluk udan. Wis pancen angel karepe menungsa. Intine syukuri wae, meh udan apa panas ya kuwi rejeki. Penting obah, ubet makarya. Ora mung kemulan sarung lur, telur.